takir plontang. Baritan takir plontang ya kuwi tradisi nang nggone wewengkon tlatah Jawa di daerah masing-masing. Biasane kuwi pas donge arepe sura utawa ngadepne surawan ya, gampangane wis surawan lah lur. Kuwi sok-sok nang nggone wewengkon masing-masing, daerah masing-masing kuwi ngenekne baritan takir plontang. Baritan ngemu teges slametan kanggo tolak balak. Nah, jur takir plontang ya kuwi godhong gedhang sing dipincuk kaya prau utawa kotak ngene iki, jur diwehi slempitan janur kuning. Ki uga mawa simbol ya, uga minangka sanepa. Takir iku saka tembung takir. Ta iki tegese tata, kir iki pikir. Dadi nata pikir utawa ditata pikire. Lah plontang tegese plontang iki werna-werna. Lah wong uripe mikire iki werna-werna. Akeh maceme. Dadi yen ora ditata gunakake pikir kang cetha, mula adoh saka keslametane. Mula saka sukuwi kanthi simbol takir plontang ya to, nata pikir kang werna-werna isine kuwi mau, mula ditata pikire supaya nemokake pepadang, nemokake solusi sing apik ben dadi keslametane. Nah, lur, iki sinambi karo grus bumbu, gawe bumbu lur, tak terusake babakan takir plontang kuwi mau. Dadi takir kuwi mau tegese minangka wadah ya, wadahe sega sak lawuhane komplit. Ya sak umur sapa duwene kono lur ya. Nanging takir kuwi mau uga simbol wadah. Tegese iki piye? Ora mung wadahe sega tok, simbol wadah. Ya, iso kaya dene raga iki wadahe rena-rena, raga ya wadahe sega. Ya wadahe macem-macem sing mlebu ning ragane dhewe lur. Ya banyu iku sing paling entah-entahane mikir ngono kuwi. Di ragane menungsa iki wadahe barang-barang. Ya ngadahi rasa, ngadahi retek lan sak piturute. Semono uga kaya urip ning jagat iki. Wadahe makhluk sak jagat iki ana ning bumi lur. Maksud iki sing urip ning bumi iki diwadahi ning bumi iki. Dadi satu wadah. Nah, ngono lur. Plontang tegese werna-werna. Dadi ciptane Gusti kuwi mau ning jagate ora mung menungsa tok. Ya ana pitik, enek semut, enek teku, enek tengu, enek wedhus lan sak piturute tetek bengek ciptane Gusti wis ora kena kahitung cacahe utawa wilangane. Nanging ning jagat iki senajan to werna-werna cacahe kabeh iki ana gunane lur. Ya ana kejayaane masing-masing. Ora mung menungsa tok sing duwe kejayaan, kabeh makhluk Gusti iki duwe kejayaan, duwe kamardikan. Nah, krana kabeh iki wong padha urip ning jagat iki, salok ngerti salok ora ngerti, mula tukule masalah sing werna-werna krana tidak saling mengerti ngono lur. Dadi ndadekake gonjang-gonjinge jagat sing adoh saka keseimbangan. Lah mula saka kuwi kati simbol ana ning sasi sura ngene iki lur, arepe sasi sura ngenekne baritan takir plontang iki jane iki ngono mung simbolis lur ya. Simbolis nenuwun piranti nenuwun marang Gusti sing nyiptake jagat saisine alam kabeh iki supaya diparingi keseimbangan, diparingi keselamatan. Karena kita hidup ora mung urip dhewe lur, urip berdampingan karo makhluk-makhluk sing nyata lan sing ora nyata. Senajan to sing nyata ya uga berdampingan ora mung menungsa tok ning campur barang-barang lur ya. Dadi ngenekne baritan kuwi mang keselamatan kanggo selamatan kanggo tolak balak, nyuwun keseimbangan, nyuwun katentreman kanggo jagat saisine alam kabeh sing werna-werna isine iki mau. Mula darani plontangi blontang. Dadi blang blonteng werna-werna ngono lho lur. Kanthi takir nata pikire. Dadi ditata, dirasa, dinalar aku kudu piye ngono lho lur. Dadi urip iki mang ora urip-uripe dhewe, urip bebarengan ning jagat sak isine alam kabeh iki mau. Lah kuwi lho lur.
Takir plontang iki mangi ngono kuwi maknane iki. Lah terus kok nyapa dicepit janur kuning. Iki ya sanepa maneh lur. Janur kuning. Nah, apa kang dadi sejo? Yen iso iku saka tukule nur iki cahaya. Dadi tercerahkan utawa pencerahane ning ki kang wening. Dadi apa kang tukul iku mang saka pencerahane kaweningane pikire dhewe, rasane dhewe, tumindake dhewe. Lah iki lho lur, lek is gelem kaya ngono bakal nemake keselamatan adoh saka balake. Mula darani takir plontang mesti enek janur kuninge. Janur kuning sejane nur kang wening. Nah ngono lur, tok-toke kaya wong pinter aku lur. Ya sepurane lur, lek iki senajan to gedabur iki ya enek pangertene sithik lur ya. Bene karo gawe sambel goreng ini aku tak tok-toke pidato lur. Jadi takir plontang ngono kuwi lur. Jadi takir plontang kuwi mau biasae dienggo apa kuwi slametan kuwi mang ora mung ijen ning omah dhewe ndak lur. Ngene iki mengko tak kumpulke nang nggone perapatan dalan. Ya. Nyapa lur kok slametane nang nggone perapatan dalan ora nang nggone omah, nang nggone sentong, nang nggone gandok ora. Krana slametane perapatan dalan iku uga minangka simbol lur. Ya. Jadi keblat papat tegese wetan kidul kulon lor. Jadi awake dhewe didono saka balak saka panggoda pangrencana kang saka keblat papat kalima pancer. Wah tok-tok kaya wong tuwek lur. Dadi balak ya to. Bebaya kuwi mang iso sangkane wetan kidul kulon lor tengah dhuwur ngisor pojok-pojok to bojo-bojo lur. Apa bojo bahasa Indonesiane iki? Ya wis ngono iku lur. Dadi awake dhewe ngenekne takir plontang minangka kanggo nyuwun keselamatan marang Gusti. Ya. Nah, anane janur kuning mang uga simbol lur ya. Dadi simbol maknane kuwi mau. Sejane nur kang wening. duwe sejo ya to. Yen iso krana kejernihane pikir. Mulane sejo nur iki cahaya lur. Yang cemerlang, kejernihan. Ning iki kang wening. Dadi kejernihan pikir sing bening ngono lho. Dadi supaya lakune iki mau tidak gedabiah. Dadi ben iso takir ditata pikire ngono lur ya. Nah, ngene iki lur, wis dadahi sego, terus tak lawi warna-warna. Ya sak mampune dhewe-dhewe lah lur, wong kaadaane kemampuane wong ki ra padha. Sing penting tulus ikhlas, lah setitik akeh ngerti maksude slametan baritan takir plontang iki mau lur. Nah, ngene iki lur. Jur nyapa takir plontang iki kok biasa dislameti lho nggone kadepne suruhan utawa pas galengan taun lur. Iki pas nggon aku pas dino iki lur. Lek sak jajane lek iso pas galengan taun. Lah galengan taun iki sing piye? Galengan taun iki pas tanggal 1 Suro ngono lho lur. Ya. Ya iki aku mung manut lingkungan wae lur. Jadi tanggal 1 Suro iku gumantung lur. Tanggal 1 Surone sing ndi? Ya mergo Suro iki sak ngertiku iki ning Nusantara iki ana sura dulur muslim, ana sura ne wong Jawa, ana sura sing Jawa Sultan Agung. Tegese penanggalan sing manggon ning gone tanggal 1 Suro iki ana 3 lur. Yaiku Muharram ya to, dulur muslim, terus ana ne sura Jawa, ana ne sura Jawa Sultan Agung. Sak ngertiku ngono kuwi lur. Wondene lek ku nyampeke ana sing kurang pas, ana sing luwih ngerti tolong benakno lur ya, benerno lur. Supaya aku ben luwih ngerti meneh. Wondene lek ku nyampeke ana sing gak pase ya tak jeluk sing gedhe ngapurane sing gedhe lur. Nah, jadi kurang luwih tujuane slametan baritan takir plontang ya kuwi mau lur ya. Kabeh-kabeh padha nyuwun keselamatan. Lah surah sing antarane 1 2 3 kuwi mangdi sing bener. Kabeh bener lur, ora ana sing ndak bener. Ya, dadi sing ditindakake dulur muslim ya bener, sing ditindakake dulur Jawa yang bener, sing ditindakake apa kuwi sing modern kaya penanggalane yang Sultan Agung kuwi ya bener lur. Mergo kabeh kuwi mang duweni makna uga duweni sejarah masing-masing. Toh intine kabeh kuwi mau njaluk keselamatan marang panguwasane Gusti lur ya. Kanthi adem ayem tentrem urip bebarengan ning jagat sak isine alam kabeh sing werna-werna isine iki mau. Sing paling
Dadi blontang iki tegese werna-werna isine lur. Ya wis lur ngene sik lho ya lur ya. Anggonku ngebabke pangerten takir blontang iki mau muga-muga iso manfaati kagem panjenengan sedaya. Wondene lek ku ngomong rada kemajon lur, rada kepinter, rada kemeruh. Gedah brus niki aku njuk ngapura sing akeh ya lur ya. Ya wis salam damai, salam budaya kagem sedayanipun. Semoga saja apa yang saya sampaikan ini bermanfaat dan bisa menjadi tambah wawasan ngono lur ya. Ya wis lur sakmene sik lur ya kontene. Matur sembah nuwun, sampai jumpa di konten yang berikutnya. Terima kasih. Salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu.